Gemilang FM. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih kalian kula wonten ing adicara Giaran Arum Dalu. Arum Dalu menika setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi. Mliginipun babagan tembang-tembang macapat kagiaraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 30 menit ing samangke ngantos dumugi tabuh 10 dalu. Lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Dalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Kados padatan nggih para sutresna budaya pilih Arum Dalu menika paraga ingkang nyinarya ngayahi karya wonten 3 menika wonten Bapak Sigit Widodo lajeng Bapak Haji Sugiono. Kanthi menika saderengipun kula matur sawetawis kathah kepareng kula matur kalian kanca-kanca rumiyin. Sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu Ki Jemiran. Sugeng dalu ugi katur sagung para sutresna budaya ingkang suka paring kawigatosan tumrap upacara napa Arum Dalu. Nggih. Karena kalau Senin kalau wingi rak nembe wonten menapa nggih mboten saged ngawiyat ngaten. Nggih, ngaten. Lajeng ingkang wonten pojok menika Bapak Haji Sugiono. Sugeng dalu Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih karana nggih dalu menika pita-pitahipun sampun malebet wonten ing sedasa dinten ingkang kaping 3 pramila sumangga samangke sami-sami dipun napa nggih udari lan dipun gatosaken maknanipun siam sedasa dinten ingkang pungkasan menika. Para sunara budaya sugeng midhangetaken mugi kawitatan kasantosan tansah nyawiji dumateng panjenengan sedaya. Amin. Mila leres sanget kawilujengan Kabagas Warasan menika salah setunggaling ingkang tansah wigatos sanget lan mila penting sanget tumrap gesang karana kesehatan menika ingkang langkung utami. Sepisan malih mugi-mugi kawilujengan Kabagas Warasan saha kabagyan menika tansah nyawiji dateng para kadang sutresna ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji langkung-langkung kula tetiga ingkang ngayahi karya mugi-mugi lekas pungkasing sedya lulus ing sambikala. Wonten ing dalu menika mangke badhe tesih ngrembak serat ulang reh ngeten nggih Bapak Sigit nggih. Oh mboten cobi nuwun sewu. Inggih tesih menika kalebet ngudi murih siyamipun boten namung pinanggih muspra dene mlebet wonten ing pupuh pangkur. Seratan menika yasanipun almarhum panjenenganipun Eyang Sudi nggih rikala semanten. Dene ingkang badhe karembak menika gayut kalian prastawa ingkang nembe kemawon dumadi nggih menika wulan siam wonten ing perangan sedasa dinten ingkang kaping 3 ingkang ateges menika tansah dipun sebat-sebat malam-malam Lailatul Qadar ngaten kanthi menika para kadang monggo ing samangke keparenga nyawiji karana Arum Dalu menika ugi kagiaraken lumantar streaming. Dene panjenengan menawi badhe nyawiji saged madosi wonten ing gemilangfm.id.
tawi lumantar kanal YouTube menika Gemilang FM Official. Parantene samangke bareng badhe nyawiji lumantar WA, monggo pun antu-antu. Nomor WA-nipun 081 578 968 968. Kados padatan ingkang badhe katur rumiyin menika Sekar Mijil kinarya Murwakani. Drenging nala nyuwun mring Yang Widi mugi karahayon amrih kasembatan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji kunjuk ing Hyang Manon den reksa kengejim setan godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa rahayu inggih amin ngaten nggih karena mila Sekar Mijil menika setunggaling panyuwunan mugi-mugi maca pat lumantar giaran alum dalu menika ing samangke tansah manggih rahayu. Kanthi menika sumangga wekdal kula aturaken dhateng Bapak Sigit kinarya nglajengaken Sekar Pangkur ingkang sampun karipta dening panjenenganipun Eyang Sudi almarhum. Prokadang Muslim sutresna mretan muspra siamira bisa sira sami mungkur saking tindak maksiat nadyan among rinaos sepele
saged anyegah kang ngrisak pasani reki. Kok bleret. Jajal ora mbekan kok jebul ra kuat. Ora kuat. Ayo karang niku Semane niku wae oleh ngunjuk rada kan kuluwihan. Miwah meper nepsu nira kanthi sabar nepsu den kendaleni upami sira andulu nadyan katingal endah yen tan pantes sartane sarudinulu becik dipun singkirana netra dipun kendaleni panjen kedah dipun pedhot nggih wonten andeganipun nggih. Kula terasaken nggih. Padha 3 nggih monggo. Miwah iku talinganyo kakinakno miarsa ingkang becik upami sira angrungu swanten lan tetembungan kang tan becik tan patut pomoh dirungu tutupen talingan nira ndak ngrisak
mriki Setunggal padha malih monggo. langkung lisanira sosok gampil datan sengaja muni nyuwanten kang nora patut jroning ngobrol lan mitra warni-warni mriko mriki kang tinutur dangu tan karasa datan kraos ngrasani. Inggih, sampun sekawan padha nggih para sutresna budaya Sekar Pangkur ingkang sampun kasekaraken dening Bapak Sigit. Kanthi menika murih langkung cetha menapa ingkang kamot wonten ing Sekar Pangkur kala wau. Kula suwun Bapak Haji kersa sawetawis atur katerangan tumrap kula langkung-langkung para sutresna ingkang tansah nyawiji wonten ing Kiaran Arum Dalu. Monggo Bapak Haji. Inggih, matur nuwun sanget paringipun wekdal inggih kangge sekedhik napa nggih. Ningkasaken utawi nerangaken menapa ingkang dipun kandhut wonten ing sekar-sekar ingkang dipun anggit dening Mbah Sudi menika wonten Sekar Dandang Kula, wonten napa? Pangkur. Lajeng ingkang pungkasan menika Kinanthi. Nggih. Nanti. Bebile mangke sakamat-kamat karana menika sampun malebet wonten ing sedasa dinten ingkang kaping 3 nggih. Wonten ing mriki sumangga sareng-sareng awakipun piyambak menika naliti langkung rumiyin. Ingkang kula kajengaken naliti niku apa ya wis bener awake dhewe iki linintake poso manut sekar sing dianggit kaliyan Mbah Sudi kala wau. Ingkang awrat menika panjenengan menika ingkang dipun sekaraken wau napa njaga lisan, netra kaliyan taringan nggih. Lisan, Nggih. netra Nggih. karo talingan. Lisan mah tutuk nggih. Nggih, tutuk. Nek netra menika pandangan. Ah nggih, mripat ngoten mripat. nggih. Desipun menika sangsaya nantesaken karana kala wingi Dandang Kula menika ugi sampeyan Nggih, sampun ngaten, wonten ngendi Ah nggih. Kalian ngaturaken pangrungu bab nggih. dados Nggih. pangucap pamireng lan paningal menika. Nggih. Wonten ing sedasa dinten ingkang sepisan menika ingkang dipun sebat Sahrul Muwasah utawi wulan pitulungan nggih. Pramila senajan awit iki kok wis dikai
kalonggaran 10 dina. Sing poso pisan iki wulan pitulungan ning awake dhewe ya aja njuk jagake nemen nek ulah pitulungan. Allah menika paring pitulung nek jalma manungsa kuwi le nindakake apa manut perintahe. Ngoten. Inggih to, niku wau cetha wis sing batalke poso niku ya ngondo tangga mripate ora dijaga, talingane nggo midhangetake barang-barang sing ora becik niku ya wis ora klebu niku wau. Namung upami menika Bapak Haji, mirengaken menika. Upami kok mirengaken arum dalu ngoten. Menika klebet sae ngaten. Nggih. Insyaallah nggih. Insyaallah nggih. Menawi pangrasa mlebet mboten. Pangrasa niku nggih padha wae karo niku meh gathukane karo lisan to niku. Nggih. Tegesipun menawi rasa menika lak mestinipun batin to. bisa ngrasakake rasane wong liya utawa mboten. Nah, menika Egois napa mboten lak Nggih, pangrasa menika. Nggih, pangrasa Mlebet mboten menika. Nggih, menawi pangrasa ingkang sae niku kelebet nggih kados dinten pangrasa wah iki aku le buka mengko karo mangut lele njok tanggaku ki karo apa. Ngoten. Ingkang dipun kajenengan. Lah niku istilah njok napa nggih bagi rasa. Bagi rasa. Nggih to. Wah, menawi rasa menika lajeng wonten kalih perangan lho menika. Rasa babagan rasa enak lan ora enak ing pangan. Rasa ning ati menika rak lajeng benten menika. Lah menika ingkang pun kersakaken rasa ingkang pundi Bapak sing Dilalah menika ngaten. Selak maghrib isih nang dalan. Nah niku nang dalan. Rasa pangrasa nang dalan. Wah, gandeng wis maghrib isih nang dalan langsung nyelipi kancane sak penake dhewe. Menika nih alhamdulillah. selak arep buka. Zaman sak menika mboten nganu wis ora gawuan niku Mas iki. Ngoten. Karena napa warung makan menika wonten ing tlatah Magelang napa ambok ewan pun wonten. Nggih. Ora perlu kuwatir awake dhewe. Lajeng wonten ing saben-saben napa niku halte utawi lampu Nggih. menika sok sampun wonten sedherek ingkang ngedalaken sedekah. Mingkantun awake dhewe iki kersa apa ora. Ning dilalah wis ana tanda tengara maghrib, wah selak ngebut. Ana bangjo barang abang ya luweh toko. Sing penting ingkang dadosaken kirang prayogi wonten ing mriku. menika lak pangrasa menika nggih. Nggih pangrasa Saged mlebet menika. pangrasa kadang-kadang menika disusupi pangrasa sing ora apik. Niku ora oleh pitulungan ya. Ora oleh pitulungan nggih. menika pangrasa gayut kalian hawa nafsu. Saged nuwuhaken kacintrakan kados dene upami kaya gandeng kesusu ora manut petong wong wis digelar to saben halte bangsa wis dicepaki karo piyantun sesana sedekah napa istilah napa Nggih, kagem batalaken. batalaken niku nggih awake dhewe ming kersa napa mboten ya istilahe nggih niku kudune ngaten ya awake dhewe kira-kira iso ngitung nggih ngitung alung iki engko kira-kira arep buka nang omah apa arep nang ndi ngitane buka nang omah mesine le tindak ya di apa Digasiki. Diwangane digasiki. Ini nek niat istilahnya buka ning warung makan niku ya niku wis siji ukarane. Ora kok njuk selak buka nyelipi kancane sanu nyenggol kancane. Aku selak susu buka kok. Tegesipun menika rasa ingkang boten ngatos-atos ing tunggenipun mbok pilih saged damel kacintrakan. Ya dados saged dipun peper. Lajeng ingkang sedasa kaping kalih menika wulan maghfirah. Pangampunan nggih. Sing las-lasan niku 10 tekan 19. Nggih. Menika awake dhewe iki lek ngrasake kepripun. Apa aku wis pantes di ngapura? Apa durung? Yuk lek ku poso iki apa bener-bener apa manut dawuh Gusti Allah lek poso iki nyegah niku wae. Yuk aku wis rumangsa lek nambahi amal kebajikan iki wis tambah apa malah saya kurang. Nun sewu wingi kula aturke dumeh poso iki apa timbangane nggo ndelok TV sing ora prayoga timbangane nggo ngono tangga alung becik nendra utawi tilem nggih. Niku ya kena mawon tilemne ya aja njuk ketilemen. Ketilemen pun bahasane niku. Tilem ndang poso turu wae wong turu wis oleh ganjaran menika mboten sae nggih. Mboten sae menika justru
awakipun piyambak nika dituntut kon nambahi amal ibadah. Iki kados to Mas Sumirah niku sampun kulino nggih kondur saking masjid subuh mesti zikir pagi lajeng deres Al-Qur'an raketong sak Nah, nggih sak kiyatipun. sak kiyatipun mangke nindakaken aktivitas kados-kados saben ning alas ki biasane tekan jam 11 jam 12 gandeng pose ya dijaga awake jam 10 ngaso. Niku pamane kondur saka alas kok ngaso gledakan parang apa wis nindakake apa? Pamrihipun mboten kedah wangsul jam 12 upaminipun pun ngendikaaken Bapak Haji kala wau karana kagem jagi murid siamipun menika mboten rekaos ngaten to Nggih, Ben ra ketula-tula. nggih mboten ngrisak boten risak siamipun lajeng dan niku nek pamane jam 11 terus kondur gandeng awake iki tak ngaso sediting kok nek wis napa wis keringet ilang nonton sare siram ya tak leye-leye karo nyetel HP ngrungokake pengajian. Ngerti-ngerti HP-ne sing dirungok sing ngrungokke sing nyetel. HP-nipun bobo sikit kok kawit kala wau. Nggih. Lajeng ingkang kaping 3 ingkang nembe sakmenika sampun malepun iki pun kaping pinten Mas Sumir? Malam selangkung iki wis. Malam selangkung. Malam selawe. Nah niku kaleres nggih menika wonten ing sedasa dinten ingkang kaping 3 menika Allah kepareng nurunaken kitab suci Al-Qur'an pramila wonten ing malam kurkuran menika dipun sunahaken kangge ingkang siam menika nindakaken napa nggih tapa brata. Iktikaf. Nggih iktikaf nggih istilah iki manekung. Nggih. Karena menapa? Leh awake dhewe diwajibke iktikaf ngadang tumurning Lailatul Qadar. Lah wonten ing mriki ugi mboten skeca niku, ora gampang niku. Nggih. Gayo Lailatul Qadar niku mboten gampang ora mewah tak nganu Lailatul Qadar nang masjid. Kudune nek wong diniatke rasa diworo-woro. Gitu. Teko niat dalam hati. Nek perlu garwane dijak, putrane sing wis kira dijak iktikaf nang masjid. Nek tanggane tindak nanti Mas iki arep nang masjid arep apa istilah ya iktikaf ngoten mawon. Mangsane ya napa niku? Mangsane menika wiwit bibar salat tarawih. Nggih. Wiwit salat tarawih dumugi subuh. Tekan mangsane sahur tesih nggih. Tesih subuh karena menapa saged menika anggenipun tumurun niku wonten ing wanci-wanci menika ngoten. Nyuwun sewu Pak Haji, yen kula kepareng nyuwun prisa. Lajeng oleh-olehanipun menika menapa kok tiyang kathah menika sami lajeng kepengin sanget pikantuk Lailatul Qadar menika. Nggih niku ingkang dipun dawuhaken dening Rasulullah menika Lailatul Qadar iki nggayuh ganjaran paribasan 1000 wulan, 1000 bulan. Ganjarane gedhe banget. Niku ya kalau wau pun kula aturaken nggayuh Lailatul Qadar niku ya gampang ning ora gampang. Menurut saya nggih. Gampang linindake nggih. Iktikaf ning lera gampange niku ya kena diarani pulung niku. Awit menapa wonten ing mriku menika ingkang dipun dawuhaken dening Rasulullah menika waktu nindakake iktikaf kuwi pirang-pirang bab sing kudu dimangerteni. Kados to awake iki ora saya. Nek awake saya dipaksa mangke dadi ora. Lajeng tandha tandhanipun menawi tetiyang ingkang nindakaken iktikaf lajeng pikantuk utawi lajeng menapa gegayuhanipun menika kasembadan menika titikanipun kados pundi Bapak? Yuk krasa apa ora ngoten nggih. Yuk krasa mboten. Nek lek kraos niku kathah tiyang gek Pak Kiai ora wani nuduhke muni aku krasa oleh niku mboten nek. Oh. Ming secara garis besar menika ingkang dipun anu Lailatul Qadar menika sepisan awake sehat. Nggih. Terus ping pindhone tidak merasa dipaksa. Tadi secara ikhlas. Ikhlas lahir batin aku tak dedepe karo Allah
Muga-muga diparingi kanugrahan. Lajeng raos sing manah menika ayem, tentrem, nggih. raos remen ngaten menika Bu Baji. Nggih. Kirang langkungipun. Lajeng ingkang bagen menika nun sewu nggih. Kagem masiki kalih kula menika ya ngempet Mas. Ngempet menapa Ngempet, menika? Ngempet, Wong ngampet. ngampet sacunggono. Kok Jadi- ini ku syarate ora saya. Oh, alah. Ya senajan to nganten anyar ya Nggih, nggih. kudu wani meper hawa kang niku. Wah, ya berat ku ya. Ya berat Sak temenan. dangunipun Tumrap Sadurunge nganu kurkuran wae kok. oh tumrap awak dhewe abot kuwi. ance kok. Tumrap panjenengan lan Tumrap kula panjenengan ku abot kan. Nek sing ngabot malah nika katurun ngapur ya. Kepara sing diarani terus sacunggono ngombro-ombro. Nggih, lajeng menika ingkang baken menika kagem diri pribadi nggih ingkang dipun dawaken dening Rasulullah lumantar Ibu Aisyah nggih. Lajeng nek iso meper sing kaya kuwi niku dia dereng rampung niku. Nggih. Syaratnya tasih wonten ingkang terang ingkang jelas menika pisan wekdalipun wancin suasananipun ora kena mendung ora kena udan. Nah itu niku. Makanya nek saniki oleh akeh le mendung akeh le Udan. Monggo bengi ya udan. bengi ya udan. Namung mbok pilih Bapak Haji. Karena menika setunggaling kesaenan ingkang ngantos dipun gambaraken kesaenanipun menika kados dene wong nampa kebecikan 1000 wulan ta menika. Nggih. Lajeng prosesipun utawi anggenipun nindakaken boten cekap namung tikap kemawon mbok pilih ugi ngemuti lelampahanipun sadangunipun gesang tegesipun Nggih. wong kuwi padatan apa ya jujur, apa ya temen, Nggih, meneh. apa ya ling ngumawula karo sing kuwasa ki ya wis tenan. Ngaten menika tegesipun prosesipun menika mboten dadak ming saksuwene puasa niku mbok pilih. Boten kados tumbas bakwan. Oh, ngaten iki. Nggih ta. Lah menika lampahipun kedah istilahnya tataran-tataran sing kudu dititake secara umum kalau wau nggih pisan meper hawa nafsu. Nafsu apa? Niku napa? Nafsu birahi nggih. Lajeng nyegah ingkang dipun sekaraken kados masikot kalau wau nggih. Iso njaga lisan netral lan talingan nggih. Lajeng Nafsu supiah nggih. nggih. Menawi ingkang jaga padaran ngaten sampun cetha nggih. Sampun cedha menika. Wis ora ngunjuk ora dahar menika ora. Nah, nika mawon kadang-kadang awake dhewe iki nun sewu kula piyambak ngrasakaken. Weh, kaya aku rung iso tenanan. Dalam arti kadang-kadang ana masalah sithik ngono ya nek cara China Sih mak prenget. isih mak prenget ngoten. Nggih. Tesih ludira inggil. Nggih, istilah nganu. Uman ro iman iki sih kok kalih uman. Tegese ingkang dipun jagi menika ingkang wonten gayutanipun kalian raga. Kados dene weteng lan sak piturutipun nika gegayutan kalian kajiwan. Kajiwan. Leres menika nggih. Rasa, pikir, nalar, Nggih. budi, cipta lan karsa. Nggih. Ngaten nggih. Nggih. Menika kedah niku leres anggenipun Mbak Sudi nganggit menika lampah-lampahipun awake dhewe nglakoni poso ki priye nek niki Mbah Sudi apa anggitan Mbah Sudi niku dipun pahami estu insyaallah mangke awake dhewe iso meper hawa sing supiah nggih ta. Nggih. Nggih. Hawa angkara nggih. Lah niku sing dikasihke ngaten menika. Klebet bela rasa. Ah nggih. Bela rasane tegese nek weruh bocah kok perlu bantuan. Mesake, Mesake ngoten. kudune ya Ketula-tula ngoten mesine awake dhewe bela merentul rasa. pikire. Ngoten nggih. Lah menika ingkang dipun kersakaken wulan ganjaran niku ya awake dhewe pancen dikersake utawa dikarepke kon akeh le gawe ganjaran. Nggih. Maksudnya kon gawal niku wau termasuk
Mas Sigit wis masak lele dimangun ning tanggane karep karo apa kedah imut menika. Apa meneh tangga cerak sing tangga omah cedhak ngoten lho. Nek adoh kono pisan wonten wis ora pateke banget nek karo Ning kula nggih ngrasake Mas Kaji, nek lehne buka ki sing arep disantap ki werna-werna niku njuk ora kelingan wong sing ngrekoso ya. Nah, Ning nek awake dhewe ning saanane ngeten njuk kelingan. Kelingan. Oh jebulane sing wong inggih lan niku wau kathah-kathahipun bebrayan agung menika tasih nganu kasinan hawa angkara. Hawa serakah. aluamah. Nggih. Kenang apa wong awas ndawuhke le buka sak madya kek di Sarasulwa ngendika disunake dahar buah nek ana kurma nek ora ya buah liyane. Ya niaten Bapak Haji prayoginipun dipun terasaken mangke nggih. Oh nggih, monggo nggih. Arum dalu sawetawis kasigek ingkang badhe katur priwara rumiyin mangke sasampunipun priwara tumuli kalajengaken monggo priwara rumiyin. Gemilang Becik alung prasaja
Iya deh, sekarang lagi banyak banget berita tanah longsor di mana-mana. Aku jadi takut deh, kan rumah kita juga rawan longsor, kanan kirinya tebing gitu. Iya, makanya kita itu harus tahu tanda-tanda jika mau terjadi tanah longsor. Emangnya apa aja, San, tanda-tandanya? Ada macem-macem nih, contohnya munculnya retakan pada tebing, munculnya air tanah secara tiba-tiba, air sumur menjadi keruh, dan adanya longsoran batu-batu kecil. Kalau udah terjadi kayak gitu, kita harus ngapain sih, San? Kita harus segera menyelamatkan diri nih, tapi kita harus memastikan dulu bahwa surat-surat berharga yang kita punya sudah diamankan. Apalagi yang punya hewan peliharaan, harus diungsikan terlebih dahulu di tempat yang aman. Oh iya, jangan lupa hubungi pihak-pihak yang berwajib dan penduduk sekitar. Oh, gitu ya. Berarti kita harus selalu waspada ya, San? Apalagi di musim hujan kayak gini. Iya nih, penting bagi kita untuk selalu waspada, supaya bisa menghindari resiko tanah longsor. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Diskominfo Kabupaten Magelang dan 96,8 FM Radio Gemilang. Tri, sesok baru lulus kuliah kerja apa yo? Aku yo bingung Put. Nek ana lowongan, kabari yo. Ladalah zaman saya kok isih bingung golek lowongan kerja toh? Buka aja aplikasi Emakaryo. Emakaryo adalah aplikasi yang diinisiasi Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi atau Disnaker Trans Provinsi Jawa Tengah untuk menjembatani para pencari kerja dengan pemberi kerja di wilayah Jawa Tengah. Cara aksesnya gampang. Tinggal ketik www.bursakerja.jatengprof.go.id, buat akun, pilih jenis pendidikan, dan tada! Informasi lowongan pekerjaan di seluruh wilayah Jawa Tengah sudah bisa kamu akses. Wah, ternyata gampang ya, Put. Oh, Tri, aku udah ditambah semangat makaryo nek ngene carane. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Bu Lurah, monggo, pinarak Bu Lurah. Gini Bu, kok udah lama nggak ke posyandu? Makanya saya silaturahmi aja ke rumah Ibu. Nyun sewu Bu, akhir-akhir ini saya sibuk, jadi jarang bawa si kecil ke posyandu. Pripun toh Bu? Ibu kan punya balita. Penting loh Bu untuk rutin ke posyandu. Kami harus melakukan pendataan, penimbangan, pengukuran, edukasi kepada ibu hamil, dan calon pengantin. Oh alah, memangnya kenapa toh Bu? Gini loh Bu, untuk mendeteksi dini masalah gizi. Nah, yang terpenting memberikan edukasi untuk mencegah stunting toh Bu. Dampak stunting terhadap kesehatan anak itu bahaya loh Bu. Dalam jangka pendek, stunting pada anak menyebabkan terganggunya perkembangan otak, metabolisme tubuh, dan pertumbuhan fisik. Mari bersama mencegah stunting dengan memastikan seluruh calon pengantin mendapatkan pendampingan dan memastikan kehadiran ibu hamil serta balita datang ke posyandu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Sosial PPKB PPPA Kabupaten Magelang dan didukung oleh Radio Gemilang. Lebaran sudah di depan mata dan perjalanan mudik semakin dekat. Bagi kamu yang berencana mudik, jangan lupa keselamatan dan kenyamanan tetap nomor 1 ya. Yuk simak tips mudik yang aman dan nyaman untuk keluarga tercinta. Yang pertama, cek kondisi kendaraan. Sebelum berangkat, pastikan kendaraan kamu dalam kondisi prima ya. Yang kedua, istirahat secara berkala. Jangan paksakan diri, beristirahatlah setiap 2 jam sekali untuk menghindari kelelahan. Yang ketiga, bawa perlengkapan darurat. Sediakan obat-obatan, air minum, makanan ringan, dan charger ponsel. Jangan lupa bawa peralatan darurat seperti rompi, ban serep, dan alat pertolongan pertama. Dan yang terakhir, patuhi aturan lalu lintas. Tetap utamakan keselamatan, gunakan sabuk pengaman, perhatikan rambu lalu lintas, dan hindari berkendara dalam kondisi mabuk atau mengantuk. Dengan persiapan yang matang, mudik bisa jadi pengalaman yang menyenangkan dan bebas stres.
Selamat mudik, semoga sampai tujuan dengan selamat. Mudik aman, mudik nyaman. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Gemilang Sutresna budaya ngaturaken ageng panuwun ingkang panjenengan sampun kepareng nyawiji wonten ing Giaran Arum Dalu. Saestu dalu menika tesih nerasaken ngrembak babagan sedasa dinten ingkang kaping 3 wonten ing wulan Siam. Inggih menika malam Lailatul Qadar ngoten kala wau dipun ngendikaken Bapak Haji ingkang kasirat utawi kaserat wonten ing Sekar Pangkur kala wau sampun dipun aturaken. Kanthi menika sugeng dalu kadang kula ingkang wonten sedayu sugeng dalu nggih Mas Farodin, mugi-mugi dalu menika nyawiji sampun kondur anggenipun tarawih lajeng tadarus. Kadang-kadang wonten ing kelatah dukun kathah ingkang sok sami midhangetaken sugeng dalu lan sugeng nindakaken siam Ramadan. Sanesipun mbok pilih Bapak Sigit ingkang sugeng dalu katur kadang kula Mas Triyono wonten ing Bulu Sawangan. Nggih. Ugi Mas Sugiyanto saha Mbak Haryani wonten ing Bulu Prapatan. Prapatan. Ugi Mbak Yueni Jatmika wonten Gading Sawangan. Gading Sari menika nggih. Mbah Yadi wonten ing Karang Candi Mulya, Pak Supar wonten Kembaran, Pak Wahyu Ujianto ingkang lenggah wonten ing Soro Yudan Tegalrejo. Menawi Bapak Triyono kala wau ingkang Triyono Toprak menika nggih. Inggih, ketoprak ya yoga. Ya MC. Ya MC. Wah, wis ngabehi. Ya bagus. Ha nggih. Tur awet timur piyambakipun. Lajeng Bapak Sarijan wonten ing depan Terminal Secang. Saha Pak Haji Subianto wonten ing Madya Candra Secang. Lajeng saiki ngidul sik wonten Pakem. Bapak Antonius Budiarjo wonten pundi nika kampunge? Sambi Rembi. Sambi Rembi. Pakem. Pakem Ngayoja nggih. Nggih niki ora tau telat le nyetel radio. YouTube nggih. Wah, malah dikirim rono rene. Ugi para kadang paguyuban Bergodo menapa lintas antar lintas Permadani Kabupaten Magelang. Nggih, kalebet Mas sapa kae? Mas Dudung. Nggih. Mas menika nembe sami gumregut anggenipun badhe ngawontenaken ageman seragam. Nggih, ya apik. Ya pancen Permadani ya arep wis lulus ya seragam. Nggih. Ugi mbok pilih ugi kepareng atur biwara dhateng sok sintena ingkang kepareng badhe mlebet wonten ing pawiyatan menika samenika sampun badhe dipun adani malih Bergodo 96 97. Terbuka untuk umum. Sapa sing kepengin badhe pinter pidato basa Jawa, pinter dadi pambiwara utawi pengacara nganten. Wah menika saenipun daftar kemawon. Mboten dangu to kursusipun? Mboten, namung pinten wulan ngaten. Oh nggih. Lajeng rombongan kerawitan Cokro Laras wonten ing Pandhean Diangan. Di bawah pimpinan Bapak Sumardi saha Bapak Aji juragane Kopi Pawon. Saking Ngrata ngarep Pak Ramejo. Pak Ramejo sugeng dalu, Pak Ramejo ngidul malih dugi Ndukoh Ngrata Pak Kasja. Lajeng Klodran nika kathah sanget Pak Usup, Pak Mantep, Pak Rehadi, Mas Pras, lajeng Pak Sugeng, Pak Bambang, Pak Edi lan sak piturutipun.
Lajeng ngilen wonten ing Tingal. Tingal sugeng dalu Mas Wida, Pak De Wida, Tingal kulon kalian Mas No Gareng. Tingal kulon ugi. Oh inggih menika. Nggih. Wonge cilik iki. Ning nek mlaku pincang-pincang ning cepet. Cepet nggih. Mlolo, mripat. Gareng lah mripate mlolo. Sikute tangane ceko. Nggih. Lakune pencik. Nah, tandane malah ngati-ati nek pencik. Nggih, nggih. Ra kelakon wong pencik kok teko Blandang. Tur mlakune nurut dalan sing bener. Menurut. Sing menawa sanemponi. Ugi Pak Ranto wonten ing Gosara. Wah, leren sik le jahit Pak Ranto. Wah, iki akeh banget tanggungane jahit. Ngaten mbok menawi Mas Kaji saged nerusaken. Kowe nggih. Matur nuwun paripun nggih. Kula namung badhe napa nggih. Anu bapa kula wonten ing Kauman Mlondo nggih. Kok lali to aku. Mas Iwan nggih kalian Pak Sudaryanto. Pak Sudaryanto. Mugi tansah nggih napa nggih laris mebeli nggih. Lajeng Yangkung wonten ing Pabelan. Pak Kamto wonten ing Karanggading. Nggih. Nggih. Lajeng Pak No bakule bakmi. No bakmi Barang Kidul. Barang Kidul. Lajeng Mbak wonten ing Wakalneso Burani. Burani wonten ing Patra Bangsan saha Bututik wonten ing Bayeman. Nggih, sugeng dalu sugeng midhangetaken lan Mbah Yoga Atmojo kaliyan Pak Supari so sedaya warga wonten ing Kelurahan Sambeng ingkang tansah ngegulang ing budaya nggih. Mugi kepareng wonten dalu menika midhangetaken arum dalu lumantar 96,8 nggih. Sedulur-sedulur kula wonten ing Kleben ingkang asring melehaken kula monggo boten kula piji-piji sareng sedaya warga Kleben ingkang sok asring nyetel Gemilang FM mugi kepareng dipun jingleng nggih. Dalu menika marana menika kangge pangertosan panjenengan sedaya ing babagan puasa ing wulan Ramadan ingkang sedasa kaping 3 Lajeng Mas Yumrodin wonten ing pundi niku? Ganjuran. Nggih, sugeng dalu Mas Yumrodin. Kok wis suwe ra ketok piye kabare? Lajeng Bapak Haji Prayitno, Pak Guru Sarana nggih sugeng midhangetaken nindakaken siam kanthi tertib lan tertib. Matur nuwun. Inggih para sutresna budaya, kula wau sampun dipun aturaken sekawan pada sekar pangkur nggih. Menika tesih pangkur ingkang pungkasan menapa mlebet kinanti? Jane sampun mlebet kinanti. Nggih ben diambah kabeh. Inggih. Menawi nyunggah nggih kalian pangkuripun. Kula terasaken ingkang kinanti kemawon, kula milih kinanti iki sing cendak-cendak. Mreh tambah ganjaranipun sakbatening Idul Fitri. Sira sami nambah ana siam sajroning 6 ari badhe pikantuk ganjaran lir siam setunggal warsi.
ndungkap siam badhe rampung sedasa ari kang akeh becik sami ngatrahno ndedonga dateng Ilahi srana nindakaken itikaf mapan wonten jroning masjid. Para muslim dipun emot ibadah siam puniki ibadah diri priyangga tiang sanes datan uning siam miwah boten siam mung diri lan rob kang uning prakadang muslim sadarom pun napa sampun ndeliti siam dika samenika katanding taun kawuri yen mindrak sae pratandha lir wong dagang boten rugi sun tutur mengka pepemot pandadar jrowulan suci amalan kang linampahan ayo
kandhek ing wulan iki becik lamun katerasno ing wulan sabada aneki kok sampun gangsal foto menika iki. Pun terasaken? Terasaken kene. Oh, ngaten nggih. Mungkasi ingkang tinutur nguti mreh siami reki nora mung pinanggih muspra derajat takwa amal soleh kinayo miang tok nugroho antuk makfirah ilahi wasana pamatur ulun jenang selawater kali sesonderan wawangsalan apuranto lepat mami mugi wonten pikuna kagem sanak kadang sami sampun telas ki monggo sekedhik atur katerangan minangka reringkesanipun karena wekdalipun sawetawis sampun mepit monggo kersa paring katerangan estu para kadang pilih awakipun piyambak menika nindakaken siam menika dipun jagi sak saged-saged ingkang ngertos niku namung Allah piyambak mboten tiyang sanes. Liripun pripun? Ya rasa umuk nek aku ki poso. Rasa diketok-ketokke. Rasa diketok-ketokke kepara malah teka meneng rasa muni aku ki poso. Nah, napa malih wonten ing gayutanipun siam sunah dinten Senin utawi Kemis menika kathah-kathah tiyang sok ngaten niku. Niku mboten bareng sing ngerti ming Allah dhewe. Wong awake dhewe ngalap ganjaran karo Allah ora karo pepadaning dumadi. Kangge njagi siamipun kejaba meniku nek iso usaha sing ngerti ming Allah dhewe ya niku pepacuwe kala wau dipun tindakaken nggih. Aja ngasik siame kuwi muspra ming oleh ngeleh karo oleh turu tok. Menika lajeng wonten ing mriki menika sampun malebet wonten kurkuran nggih Lailatul Qadar. Menika Rasulullah ngendika pilih Kanjeng Nabi Muhammad menawi sampun dumugi tanggal 2 menika ajak-ajak kalian garwa putra lajeng sahabatipun dipun ajak ngencengke napa nggih
ngencengke pikir dalam arti yo menuju menuhung pring Gusti Kang Maha Kawasa ben awake dhewe iki oleh ganjarane Lailatul Qadar. Apa saranane? Ayo niku wau iktikaf, ndedonga, salat wengi, lajeng le ngencengke niku yo tegesipun saya ngatah-ngatahaken tumindak kesaenan, saya langkung mepeti babagan ingkang awon ngaten to. Nggih. Langkung-langkung senajan apik ning niku ya disuda risik kaya wau ingkang kula aturaken ing ajeng wau nafsu birahinipun kedah dipun baper sakdangunipun ngalap Lailatul Qadar. Karena napa nek isih kecampuran niku ya mesine ya isih kecampuran liha-lihane. Dasare ya saged kelimpe niku. Ah, nggih saged kelimpe. Tumurun kok pas kaya ngono kuwi. Mengko. Niku ora sida tumurun. Mboten yastu. Lah menika ora kaya wau krasa apa ora nika awake dhewe ora krasa. Ki para kiai wae krasa mboten. Tiyang sanes ugi mboten presa menika. Mboten presa nggih. Upaminipun karana Bapak Haji Sugiono upaminipun wah gentur banget le gayuh Lailatul Qadar. Lajeng kula ngertos kae Pak Haji sajae untuk Lailatul Qadar ngoten mboten saged nggih menika. Mboten saged. Karena mboten ketingal. Mboten ketingal, ora krasa njuk istilah iki mau pamane kamu sewu nggih. Pamane kek pas lara untu kok ujug-ujug untune le lara mari niku mboten. Wong liya ya ora genah nggih. Wong liya nggih ora genah. Nek wong liya dhewe mawon mboten krasa kok. Nek wong liya genah lak ya lucu. Nggih. Sampeyan ku kok ndres teruske. Ha wong Lailatul Qadar le medun wis wingi kok. Karena ora genah ya saya tekan tanggal 30. Ingkang baken awakipun piyambak menika budidaya. Budidaya ben oleh syafaate Lailatul Qadar ki piye carane ya netepi dawuh-dawuh. Lelandhesanipun karana menika wonten setunggalipun dawuh. Dawuh nggih. Lajeng setunggaling dawuh menika menawi dipun tindakaken kanthi temen, kanthi saestu menika tundanipun nggih badhe pikantuk ganjaranipun. Mesti Allah niku mboten cidra. Mboten cidra nggih, mesti ganjaran diparingi apa kang wis ditindakake murwat karo sing dilakoni manungsa niku. Tegesipun senajan ming sak cilik barange tumindak apik engko bakal entuk balesan apik. Kosok balene senajan mung sethithik tumindak Allah, tembe mburine ya entuk piwales Allah ngaten to menika. Nggih. Lajeng menika kalau wau Ki Jumiran nyekaraken Sekar Kinanti menika ya nganti-anti awake dhewe nganti-anti ngantu-antu berkah ing Allah apa saproke awake dhewe nindakake poso niku ben oleh ganjaran sing matikel-tikel ning syarate ya kuwi mau iso pirang-pirang sing kudu dilakoni ngoten mawon nika. Nyegah lajeng dana nedriyan niku ya nek iso ditambah. Nggih. Ora ming tanggane kula bangsuli malih. Tanggalipun pepeh-pepeh niku nggih. Senajan to kadang-kadang tangga niku kula dhewe ngraosi nggih. Iki buke napa? Mbok kae nang mburi omah kae. Napa to? Ning mburi omah dilah. Anu Mas napa? Saman kok pinter. Pinter napa? Ayo kono lek ulung-ulung kula mung ngoten to. Gampane iki ana tangga kek rada kecipuan wis kono dimok aku. Wonten niku salah setengahane kula mboten umum mboten niku mung matur nggih. Niku nek iso awake dhewe luwih nggatekke karo tangga, karo sedulur kuwi nggatekke apa karepotane nek iso awake dhewe ya melu ngudari, melu nulungi, melu ngrampungke dalam arti niku saged ugi ora ngelongi rezeki kok nggih. Mboten nek sing muni ngelong rezekine ya pancen kelong niku. Pancen kelong waktu mangane 10.000 dilonge 5.000 kan kelong 5.000. Nggih. Ning cara bodhon. Nek poso rokoke ngirit pirang lencer. Nah, niku sing seneng rokok. Ngirit 5 lencer mongko seletere karo 10.000 lak ngirit 7.500. Yo nek dienggo dana driyah lah ya ora rugi. Mboten rugi malah awake dhewe kepara Allah niku ingkang apa badhe mbales niku jalma tan kinira ora ngerti kapan tekane, kapan wujude, apa to sing
dikarepe kan mboten kula. Malah dijoli matikel-tikel. Matikel-tikel nggih. Mulane nek wong seneng dana triyan niku ora kelakon nek marat. Nggih, ora kelakon nek melarat dadi niku mboten. Ning niku setunggal kanthi niat lillahi ta'ala krana Allah. Mboten niat riya. Riya niku napa umuk. Pamer. Pamer. Nggih pamer. Nah, kan menawi kula ingkang sawetawis radi gampil anggen kula menapa nggih nyatet menika ingkang padha pungkasan menika wasana pamatur ulun jenang sela wader kali sesondiran wewangsalan jenang sela apuranto lepat mami mugi wonten piguna kangge sanak kadang sami niku ana jenang sela ana sonder barang niku nggih niku napa niku wangsalan niku niku pripun kok jenang sela niku rak watu to nggih jenang watu niku napa Pak Haji wah kula ora patek paham nih sira sesonder. Jenang sira nonton wader kali niku sesonderan. Wader kali nganggo sonder ya. Niku sing arep ditakoni ndilah kok wis murut ning kasedan jadikan. Nggih kados. Monggo terus-teruse tembunge apuranto lepat mami. Nggih niku pun jarene niku. Ngapura ngoten niku nggih. Nggih para Kusna Budaya mbok bilih awakipun piyambak niku sampun malebet ing wulan siam ingkang pungkasan sedaya dinten pramila awakipun piyambak dipun wajibaken wonten ing malem bakda menika para muslim menika mboten mastani kuwi nek wong Islam wajib membayar fitrah. Nggih, wajib membayar fitrah. Lajeng kathahipun 2,5 kilo nek cara wong Indonesia. Paling sekedhik menika nggih. Paling sekedhik. Lah menika kedah dipun tindakaken mangjinipun sakbadanipun napa nggih saderengipun salat Id ngoten mawon nggih saderengipun wonten takbir nggih saderengipun wonten takbir nek sakniki ya tanggal 28 29 ya aweh ta niku asal nggih ora kudu mepet ngoten mboten ning nek muni esuk niku arep bayar fitrah niku wis ra kena niku niku jenenge malah sedekah. Sedekah biasa. Mangke njuk mangke le nyarutan sok tahun sesuk meneh. Nah iso ya fitrah ya sedekah. Oh nggih. Ya zakat nggih. Nggih. Nggih niku jangkepipun ben awake dhewe poso niki sempurna, kejaba niku wau apa ben ora musra posone ya disempurnake karo bayar fitrah, zakat fitrah, zakat mal. Lajeng aturanipun sampun cetha bilih setengah tiang menika nek wong Indonesia beras iki 2,5 kilo kepara dipunjuli ya oleh langkung utami biasanipun nek sakniki niku sok aja timbang dhewe ning omah diluwi ra ketung mung sak gegem nggih karena menika pengatos-atos sampun ngantos kirang saking takeran menika. Menawi kirang lajeng mboten sempurna menika. Timbangan ngomah karo timbangan ning nggon panitia iki kadang-kadang dereng mesti sami. Urung kok nek nang dalan kok ditatal pitik njuk bocor lah ya kelong ta niku. Nggih. Lajeng biasanipun menika kagem para muslim menika menawi sampun bayar fitrah menika sampun lega tegese aku le poso wis rampung tak pungkasi tak sempurnake nganggo bayar fitrah. Nggih matur nuwun sanget Bu Haji. Para setresna kok ketingalipun wekdal sampun saya ngangsek dalu. Kados padatan kula tetiga tumuli pepengkeran. Saestu mugi-mugi menapa ingkang sampun kaaturaken lumantar arum dalu menika wonten guna pedahipun tumrap bebrayan agung. Semantena mbok bilih tasih wonten ingkang kathah sisip sembiripun anggenipun ngaturaken kok kirang trep awit kiranging pangertosan kula tetiga kanthi menika namung cumadung paringing aksama. Kinarya mungkasi giaran arum dalu kados padatan Sekar Pangkur ingkang badhe katur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Prakadang lan prasutresna winat
watesing wekdal maca pat nenggih pinupus kya nyuwun mungkur nglanggono gunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para tresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang kayai karya nyuwun pamit andum pasuki mugi rayu ingkang sami pinanggih widodonir ing sambe kala budaya Jawa muga-muga tansah lono kepara bisa saya ngrembaka maca pat bisa tansah ngawiyat nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gemilang FM.